Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu, sugeng pinanggih kaharjan lan kawilujengan. Khususipun ingkang tansah sedaya tuhu mirsani channel Srolawe teng pundi papan kadununganipun. Mugi-mugi ingkang mirsani channel Srolawe mang diganjar bagas waras jasmaniah rohaniyahipun dur lan batinipun. Lan mugia ingkang mirsani channel Srolawe mang diangkat kamulyan kamulyan derajat lan pangkatipun, lan mugia dipun gampelaken sedaya urus-urusanipun, lan mugia dipun tambahi rejeki ingkang kathah mlimpah ruah krana ridhanipun Gusti Allah. Amin ya robbal alamin. Sedulur dalu menika channel Srolawe badhe nyajikake nggih nyuguhaken nggih menika perkutut berkaturanggan ingkang bertuah, ingkang keramat, ingkang mistis, ingkang magis. Nggih menika perkutut berkaturanggan kembang suruh. Dados para sedulur sadèrèngé dalem marak siba cumantaka matur tengasane panjenengan sami renane penggalih. Nyuwun dene pangestu para sedulur. Nggih para sedulur, niki ingkang diwastani perkutut berkaturanggan kembang suruh. Kenging napa diwastani perkutut berkaturanggan kembang suruh? Amargi niki dodone lebar niku wiyar amba. Nggih, dodone amba. Lah enten garis-garise niki, kados garis tengah niki nandhakaken seratipun kembang suruh, godhong suruh. Nah, ingkang samping nggih mbalur-mbalur niki, jaret-jaret ngeten niki. Nah, niku kembang suruh niku kan seratnya jaret-jaret, kados oval, kados napa love. Nah, ngoten niku kan kados godhong waru. Kita serat-serat ngeten. Niki katuranggan kembang suruh wonten serat-serat. Garis-garis niki. Katuranggan kembang suruh. Nggih, para sedulur sadèrèng kawula wedharaken perkutut berkaturanggan kembang suruh menika manfaate ageng banget. Nggih. Manfaate kathah. Namine suruh niku kembang suruh niku namine godhong suruh niku nggih diwastani suruh. Niku ngudi ning kaweruh. Ngudi kawruh niku cara tiyang Jawi nggih pados pangerten, pados kebisaan kepinteran, pengalaman. Terus cara tiyang wonten malih diwastani nimbung ilmu. Ngudi kawruh nimbung ilmu, dados tiyang nimbung ilmu niku kedah sak kata-katahipun. Amargi tiyang ngilmune ingkang kathah niku manfaat ageng banget kangge tulung sanak kadang lan sedulur, kangge napa kemawon Pak insyaallah beto manfaat beto barokah. Ingkang diwastani kembang suruh niku ngudi kawruh, ngudi pangerten. Amargi perkutut menika ingkang gadhe perkutut menika bejo banget. Perkutut menika saged kangge tolak tenuh ilmu hitam, saged sirna. Amargi perkutut menika niku tuwahe magis. Namine suruh niku kangge napa kemawon tolak tenuh, kangge tiyang sakit, bisa saged kangge misadari tiyang sakit. Napa kemawon teng alam donya niku yen tiyang Jawi tetep gunakake daun sirih godhong suruh. Atik tiyang sedo nggih betake godhong suruh. Jambi suruh, tiyang Jawa nggih betake suruh.
Jadi napa-napa pengobatan apa kemawon mbutake surah. Jadi surah niku manfaatnya ageng banget sedulur. Amargi perkutut menika kangge saged kangge kerejekian. Jadi apa malih sing surah temu rose. Dadi rasa sejati jatine rasa kang manunggal kawula Gusti sakjroning ati Pak insyaallah saged kasembadan ingkang ngramut perkutut berkaturangan kembang surah. Mboten kok Gusti Abdur kedah pertados kalih perkutut niki namung wasilah wacana utawi kangge lantaran tiyang Jawi. Sedanten niku sing paring nggih Gusti Allah Subhanahu wa taala. Dadi diwastani kembang suruh niku ngudi ning kawruh. Dadi ngudi kawruh niku boten wonten telase tiyang pados pangerten kepinteran wonten tiyang Jawi nggih diwastani ngantos dugi negeri Cina. Ngoten niku kan termasuk perkutut menika diwastani perkutut kembang suruh niku nimba kepinteran, nimba keilmuan pados pangerten kedah sak kathah-kathahipun. Amargi napa kangge bekal kehidupan tulung sanak kadang lan seduluranipun. Tur ngelmu niku ingkang manfaat saged dipun weradenaken para anak kadang lan sedulur kangge didik malih gulawentah putra putri sing kang nembe dewasa. Pak insyaallah saged mangertos sejatine ilmu nggih ngelmu napa kemawon. Dados para sedulur niki kang diwastani perkutut berkaturangan kembang suruh nggih ciri matine nggih niki dodone semu abrit semu abang. Nah niki semu abang enten garis teng tengah niki nggih. Kali kalih jaret-jaret niki kados serat surah. Diwastani perkutut kembang surah. Iki manfaatnya ageng banget. Merga surah niku lumah urip padha rasane. Jadi napa niku godhong surah niku lumah urip padha rasane, padha paite. Jadi sami mawon upami tiyang niku wang sinawang asline nggih kehidupane napa kemawon sami mawon. Niki perkutut berkaturangan kembang surah niki badhe kawula pirsani saking suku. Sukune niki abrit Kusuma Wicitra. Kusuma niku kembang, Wicitra gampang diremeni sedaya tiyang. Nah suku niki paruwe niki biji gabah. Biji gabah niku Mbok Sri ingkang rumeksa saged kangge kerejekian. Nah niki nek serat-serate dodone niki serate godhong surah nggih niku kangge nimba pangerten kepinteran. Surah niku ngangsu kawruh tawi pados kepinteran. Dan niki sukune yen diitung niku tiba Peksi Peksa Sabdo Pendhita Ratu. Niki tiba ratu. Saged kangge tiyang pejabat saged kangge kewibawaan, keselamatan, pengayoman kangge nglerepake sanak kadang lan seduluran. Dan iki ekore badhe kawula itung nggih ekor tunggal kalih 3 sekawan gangsal 6 itu 8 9 10 11 12 13 14 niki kore tiba Sabdo Jati lur. Sabdo Jati niku kedah sing ati-ati
Pamit tiyang ngendikan sak ngendikanipun beto ingkang diwastani Kanarya Japa. Dadi cara tiyang ngendikan niku sabdane mandi, kedah sing sabar lan narima. Dadi cara tiyang Jawi niku diwastani matsimaden. Dadi matsimaden niku ngematke badane rasa sejati. Diwastani matsimaden. Dados para sedulur anggene dalem medharaken prakutut berkaturanggan kembang suruh ingkang diwastani ngangsu ning kaweruh. Tiyang Islam turabul ilmi pados keilmuan. Amalahum biniat katun niatipun. Niate becik nggih asal ngemul ingkang becik, dan niate boten becik nggih asal ngemul ingkang boten becik. Dados anggene kawula medharaken prakutut berkaturanggan kembang suruh kula cekapi semanten para sedulur, kabeh wonten atur katane kawula kirang trap kirang sae, nyuwun ngapunten sak kathah-kathahipun. Ana wiji abang nang telenge bumi, kairing para nabi wali, alhamdulillahirabbil alamin. Wabillahi taufiq wal hidayah waridha wal kinayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.